Lali kurang ngerti. Ai. Tak ambil owoyo. Sampai ngendi. Ya kunci kok di rumah Sadam. Ai kok. Ketelen sung. Ketelen apa? Mek ular iku mah. Nek ulare mlebu ning jero kathok sung. Kuwi glomet nang ngisor. Cung ngaji. Ini Mbak. Awakmu dong mai. Itu Mbak. Kangen. Ini kayak teman. Duit ganti. Hah? Duit ganti. Kayak teman. Sinjai. Pak. So. Uang. Pakmu koyo ngedit terus. Ini. Ngei. Baik. Iya. Baik. Jaluk apa mah ngei? Mana jalur rek. Pakmu jaluk kowe Suman. Semua. Ora. Kowe dikei. Wis ngekeki kono. Ora. Kayak tae. Kei pira? Berapa Mama? Sekarang cuma untuk baru. Yes. Panas juga, kotanya. Besar itu. Besar itu makan larang. Tinggal ngarit karena oh. Jadi gue tak punya stop. Gue pora. Ora iki pasti kayak kandel kok drecek. Pasti Kanan bisa. Amat yo iki yo gede ya. Gaji amat. Bayi amak. Kowe amat ora, Sung? Iya amat. Ragone amat kok ning kono kok. Saiki cilik ya. Wong kene ya, Mbak Wian. Wong beringin. Wong bringin lho. Biyen belum mulai kok aku kuwi. Kuwi wah cilik men awake. Diet ketat kok. Kowe biyen pernah cilik wis malah muda meneh iki. Balik meneh yo. Balik. Malah kaya gede rek. Kowe pengen cilik ngono kuwi ora, Sung? Sung? Gak langsung aku. Sugati gak pengen diet, gak pengen cilik. Oh. Mat. Bahen, anu TikTok pun anu muni dhewe iki kebruyang kayak dipateni ra kena asem tenan. Ping pira ae kok. Mbok nggo? Iya, Mbok? sek. Tak jikokke sek.
Singko ronde kedua jam 2. Ronde ketiga setengah 3. Nah, Mbak Ibu Agong isone. Kebak Ibu Agong karo kene kok. Ibu Agong kene. Ati. Kebak yo, Di. Ibu Agong ngebak ya utune amat wong 5 dadi amat wong 1. Bakso. iki sakniki ya. Oh nggih. Anu miso to? Ya, apa lho, aman lho. Piye? Dok, Lanang iki. Wetok piye? Batek lanang. Oke teman-teman semuanya, kemarin ini saya membuatkan baju batik untuk Sungadi. Katanya minta baju batik supaya biar bisa buat acara jagong atau kondangan, acara hajatan, pesta pernikahan. Ini sudah dibuatkan. Ini coraknya seperti ini. Nah, ini besar banget. Mau dicoba dulu buat Sungadi. ini apa ya? Benek nih. Ini. Ya, ani. Eh? Ya, ani. Ini, oh. Ya dua rasa benek. Itu entuk jubah kaisar. Kaisar sancam. Orai. Alah kurang gede rek. Wah, kurang gede. Orang kira dipaske kok. Burung dipaske buri-buri nih kok. Burung dipas nih. Wah, bagus tenan nih kayak Pak Lurahi Gunung Kemukus. Lah apike bagus bagus. Terus tenan nih nek sae. Diani. Lagi Nah, teko sik. Difoto. Benek saya. Bedas iki kalau enggak nolong. Ya. Ternyata saya. Lah. Oh, Mbak. Kesele. Oh, iya bener no. Nggih. Burung di aske no. Agak gong-gong. Saya paske. Apike ngono kuwi katokan dawa, Gong. Wah, Katokan pas dawa lo di. Gong. Walah pas lo. Pas noe. Ya karo dawa. Kadeprono ben difoto sik. Foto saya. Deprene no cah bagus. Nah, ngono rek anjir kita ketok wong. Wah. Tapi katoke dawa ireng. Mau melu laden. Ngadepe Wah. ana gong. Bagus kok di. Foto sik no. Nggih. Nuwun jenengan. Yes. Wah, iki dadi Pak Lurah matok iki. Gantane Pak Lurah ya di wes kok. Kurang gunung. Gantene Pak Lurah. Masuk. Delalah kaya wong wis bar ya, Di. Wah, oh, Rene ya, Di. ya sok kan enek wong woneh Mas iki sok arek sunatan lho. Anake wedok kok sunatan. Hei. Oh, iya. Ya sok nganu no Sungadi sing ndek gawe no. Aku. Lah kowe ora arek rabi. Pak. Oh gak. Kowe wis tak goleke calon iki jane. Piye? Gelem ora tak golekne calon? Calone Mbak Tami. Kowe kok digorok Mas Ji kowe iku. Bagus Sungadi bagus lah. Ngene iki bagus tenan di
Wah, sesuk golek cewek sing wayu. Ceweke bojone wong. Genduk nangis saya, Mas. Ora ya. Oke. Kuwi kurang katoke di Pokoke omah nang ireng. Katoke enak. Mati atau arisan. Untuk arisan di. Atau arisan di. Untuk arisan we. Atau 1 juta punjul. Piye Mas. masuk? Emak ube uah. Ditemake. Oh, titi ngono. Mana sih? Foto kadang perempul. Gak aja dengan langsung perempul langsung. Oh, sampai 12 mau. Harisan itu